Suara kendang, suling gitar, nuansa Cengkareng ketemu Cikarang. Saka kita Cengkareng kulon Jakarta, anak-anak gagah jenenge Mas Meri, kulit ireng manis semenggoda jiwa, teka duaja ora gampang nyerah. Biyen urip prasaja ing pinggir kali, nyambut gawe serabutan ora pilih-pilih, nanging ing penggede tansah ning jero ati, pingin dadi wong sukses urip mukti. Hei Mas Meri, satria Cengkareng, saiki wis dadi wong hebat ing Cikarang. Oma magrong, mobil mentereng, kabeh padha ngajeni, wis dadi juragan. Ngliwati rintangan, keringet netes dadi bukti, ora lali asal usul, tetep andal asor, menehi inspirasi marang kanca-kanca, yen usaha tenanan bakal ano asile. Cengkareng nyekseni Cikarang, rangkul lakon urip Mas Meri, pantes dadi tuladha.